kiri-kiri kenyalir praposo abang kalakar mengwa mungso aminto lawan hangkrulir singonabdo kadyaya narsa hambaduk-baduk ing madyaning pasanggrahan wonten gendera ingkang ginambaran Sekar Melati. Dul menika pakuwoning Dyahwara Sri Kandi ingkang pinarak ing madyaning pakuwon. Dereng pantara damel ingkang Sang Wara Sri Kandi
kedadak sowane Radyang Sanjaya repepeh pindha sata ninggah krama kadodos sawuh Kandi kentonging paluwapindha wangsiting kakung karagan hanjrah sabdaning sata kakuluruk asauran samono panmeh rahina leko pangkaton sumirat wetahan soroting haruna lenetraning sarirapo iya jagat dewa Bathara pawas padhake Dimas Sanjaya ingkang nanjing pakuwengku Dimas Sanjaya ing atase kowe kuwi melu golonganing Kurawa melu barisan Bulu Pitu ning kemang apa dene sira wani mlebu marang pakuwon kene Sanjaya nggih Kakang Mbok Wara Sri Kandi kula ngrumaosi lakar kula menika golonganing Kurawa nang mugi kawuningan Kakang Mbok nadyan kula menika tumut barisaning Kurawa nanging dalu menika ugi kula tansah mitang tuwin naliti Kakang Mbok ingkang kula petang perkawis pinten-pinten lampang tumindak ing para Kurawa tumrap dumateng para kadang kula Pandhawa dene paniti kula nuninggi sedaya lampang menika pinanggihipun ingkang lepat mapan wonten para Kurawa ingkang cetha kemawon ing atasipun para kadang Pandhawa sampun nglampahi paukumanipun duk nalika kawon dadu nanging ing menapa dene para Kurawa boten gentos ngulungaken buning amarta dumateng para kadang kula Pandhawa menika daring lampahan sanes-sanesipun tumrap awonipun Kurawa dhateng kadang kula Pandhawa mila Kakang Mbok menawi ngantos kelajeng-lajeng anggen kula nglabuhi Kurawa sami kaliyan gesang kula hanjarak ing dedosan tuwin boten saged milahaken leres lepating tumindak Kakang Mbok patubat banjur saiki karepmu kepiye Sanjaya meninggi kula mantar paduka Kakang Mbok Wara Sri Kandi mugi paduka kasdu nglarapaken badan kula kepengin badhe makempal dhumateng barisaning para kadang Pandhawa Kakang Mbok Wara Sri Kandi Sanjaya kula wonten dawuh apa
lahir batin olehmu bakal manunggal marang barisan Pandhawa Sanjaya. Mengko aja kowe mung dikongkon Kurawa kene nonton sepira kekuataning barisan Pandhawa Sanjaya. Duh Kakang Mbok, atur kula menika lahir batos Kakang Mbok. Menapa sampun minger kiblat kula kok wentala dados mata pitaning Kurawa? Kabeh mau ora mung percaya nggon pangucap. Mula kepiye Sanjaya supaya aku bisa percaya marang ucapmu kuwi Sanjaya? Bumi goncang kancing langit kelap-kelap. Katon lir kincang sang maweh gandrung. Sabarang katul wukir moyak mayik katon bias ndaliwur. Lumaris hanggandrung inggih Kakang Mbok, kula mboten badhe maiben dhateng dawuhipun Kakang Mbok Wara Sri Kandi minangka kandha bukti atur kula wekdal menika Kakang Basukarna magut ing palagan Dados Senopati ingkang menika kula ingkang badhe mentokaken yuhanipun Kakang Basukarna saha kula suwun para kadang Pandhawa sampun ngantos ngadepi Kakang Basukarna menawi dereng glundung stapa kula sampun nyuwun pangestu Kakang Mbok. Yen pangkuso mangku sang tiah utama ora pangling Sanjaya iki para nyata Kakang aku Sanjaya siadi kok ana kene pancen aku iki metokake yudamu Kakang lho kok dhisik kowe kok klebu barisan Kurawa to? Wingi aku pancen pawongan Ngastina. Ning wektu iki aku wis manjing marang barisaning Pandhawa. Oh, adalah. Lah kok mung semono adek-adekmu Sanjaya. Jebul cekak ngarepmu ketol pikiranmu. Kowe menungso kang weruh marang bebuden. Seprana seprene uripmu digedhekake karo Yayi Duryudana. Jebul gletek petane kowe ora nitik marang labang kang becik Sanjaya. Kakang Karna, piye? Yen ngucap aja mung waton muni ning ngucap sing nganggo waton. Apa keliru kandhaku? Kabeh mau nekseni yen kowe kuwi wong Kurawa. Aku ora ngluputake marang ucapmu. Nanging kurang bener olehmu mapanake tembung mau, Kakang Basukarna. Uripku ora jeneng digedhekake dening Kakang Kurupati sabab mapanku ora ana praja ngasti nanging aku ning panggombakan melu wong tuaku Kanjeng Rama Yama Widura. Slawas urip aku melu wong tuaku olehku melu ngumpuli Kurawa wingi klebu nempuh salah sawijining dalan kepriye nggonku bakal udu menemu bisane Kakang Duryudana kuwi eling marang marganing bebener. Mula nadyan aku teko ing palagan nanging kowe tau weruh marang aku kapan aku wadu arep kawan barisaning Pandhawa. Kepara ngrantes pikirku
kok ya mung semono nggone Kura Mentala ngapusi marang kesaguhaning Dewi marang para Pandhawa. Beda kelawan Kakang Basukarna. Kowe iki menungsa kang ora weruh marang sumbermu. Ing atase kowe dilaraki saka Siwa Dewi Kunti. Ning pagene ya dene kowe mentala pisah lan sedulur lan ibumu mung merga ngeboti pangan sak kledane. Apa bedane karo kewan sing sok tunggu omah? Yen wis dipakani njur diperintah apa-apa manut. Ora oleh perwira Wangsi Sanjaya. Nadyan aku melangkah pager merga aku wis ngerti sejatine bener. Tinimbang kowe mung kaya jaran dipekak nyiwa mlayu wis pekak nang mlayu meneng. Jang Sanjaya dal kalpar. Makane patemu kowe. Bumi gondang kanjeng langit kelap-kelap katon Berkin sanging sang maweh gandrung Wah, Sanjaya Stiga marang Ratu Ngawangga. Ayo maju Ratu Ngawangga. Iya, aku durung kalah. Sifat jemparing kraken tugel lupa. Mantala kok Sang Ngawangga. Ngener marang jaganing Sang Sanjaya. Lumapeng konang jemparing tumanduk anggaling Sang Sanjaya temah dados sendang sanalika. Ana kaelokan Gusti gawe pengarame-arame lepas sing waras teman marang Sanjot dadi sendang saknalika. Oh iya muga jakaken seni iki jenenge Sendang Sanjaya. Patobat
kadang padha waranten becik besok hamendemo baris kang prayitna ora pangling Sri Kandi kepanyata Kakang Basukarna ana apa wong wadon kok mrene najan aku wanita ning gelarku ora beda karo Kakang Ngawangga ana aku iki Senopati ing Hupalawaya Kang Ngawangga Senopati Hupalawaya ya aku ora maido sira biyen kang nguntapake marang sedherenge Yang Warabisma lah apa pendhawa wis kentekan bala lanang wong kembenan minting-minting kok dijok nyang palagan aja kakang bicara Kakang Karna kowe manungsa kang wis kelangan rasa kamanungsanmu kowe dak sia marang adiku Sanjaya kok gawe suwiyah-wiyah buktine dheweke gugur dadi sendang mula saiki ayo aku belakno patring adiku Sanjaya Kang Ngawangga oh ilah dalah Sri Kandi kowe ora susah sesumbar sing nika-nika malah tumuli baliya kandha karo bojomu si Janaka ndangkon mrene wis tak enteni ana palagan bojomu penging lali janjine kan Kakang Ngawangga biyen Basukarna lho lah malah celandakan tanpa nganggo tata krama kowe kena ngadepi marang Kakang Arjuna ning langkah ana Bagyo dhisik oh Sri Kandi ngungsa karo kowe kuwi menang ora kondang kalah malah ngeling semi kilane dadaku kowe aduh kok jebol dadamu iki ora usah ndadekake molon kowe tak gawe wirang wis Sri Kandi ayo maju jagat Bendara Basukarna kowe gawe wirangku wangi-wangi alesku sing tengen duh pangeran pengatus pun pengayoman pangeran Wulatmara Sang Arjuna semunira kang manungsan Apa para Sri Kandi sira sowan kanthi tawan-tawan tangis ya napa Yai tumuli matur Sri Kandi Duh Kakang Prabu atur menika Prabu saha Kanjeng Pangeran Arjuna menika kula nampi sawanipun Yayi Sanjaya piyambakipun pisah saking barisaning Kura lajeng nderek barisaning Pandhawa ing sekawit kula menika maiben namung Yayi Sanjaya lajeng mbuktekaken prastyanipun kanthi methokaken angsahipun Kakang Basukarna dina iki basare madani palagan dadi takwaku wis aja kesusu di berarti itu mau peranatan lho di wah sing tak arep-arep iya ning mengko ana margane dhewe iya sing sabar ya di iya Sri Kandi mon kula ora kleru pandungu Ratu Ngawangga maju nyapalagan inggih Kakang Mas Kudara sapa kang ora maju nyang palagan kudu terang karo Sang Senopati sapet yang nganti maju nyang palagan tanpa terang Senopati kuwi luput
aja padha karepe dhewe ya. Wis tak ambali maneh perang mau aturan mau tatanan. Yen nganti perang iki padha ya ora-ora njur apa? Ana ngendi bedane Pandhawa lan Kurawa di? Iya. Terus sing ora sing ndi? Ninggi. Namung kawuningan apa kok Prabu? Yayi Sanjaya kataman pusakanipun Kakang Basukarna. Setengah dados sendang kok Prabu. Lho, dadi sendang ninggi. Selajengipun kula magot ing madyaning payudan. Namung doh Pangeran Arjuna. Kakang Basukarna damel wirang kula. Eles kula sisih tengeni calabetipun syukur menawi senjatanipun Kakang Basukarna Pangeran. Padha muntak lari kenep. Jojok bang mawi ngawang wis metuh paton ning ati netra andering nguntar-andir. Soring jangga malatu-atu. Kakang Basukarna murang tata ngongasake domeh titis njemparing. Koko Prabu, piye Yai? Sampun dumugi wanci kencan kula kaliyan Kakang Basukarna. Ing menika duh Koko Prabu, mugi wonten keparang paduka dawuh dhumateng Sang Senopati. Bilih wekdal menika kula nyuwun kadhapuk perang wonten madyaning palagan methukaken yudanipun Kakang Basukarna. Beci apa ora aku wae sing magu nyang palagan. Aku wae. Kula iki berani sing kathok. Mayi mengsah sanesipun sumangga Kakang Mas Werkudara majeng namung nek Kakang Basukarna paripaksa kula suwun Kakang Mas. Ya Dimas Werkudara. Pun Kakang ora maido kaya ngapa pangigit-igitmu marang Kang Raka Ngawangga. Sebab dheweke kang jalari guguring putraku Situka. Nanging di bakal yudane ngadimu Janaka iki pancen wis kencan sadurunge. Utawa wis klebu dadi unine wong loro mau. Mula yen kongsi ora kalaksanan, dosa apa ingkang semandang marang kadangmu Janaka, Werkudara? Ya wis aku manut. Ning jlamprong aku titip legakno atiku. Patirana Kadung Ngawangga. Inggih pangestu Kakang Mas ingkang kula suwun. Kaipe wonten dawuh. Sadurunge Siadi mangsah perang ngadepi Raka Ngawangga, ana utangane yang Siadi sawet dhisik marang Bibi Kunti. Sing ujube nyuwun pangestu Yai. Nuwun ngistakaken dawuh Kakang Prabu. Kula nyuwun pamit badhe sowan dhateng Kanjeng Ibu. Mangsa budha Yai. Pun Kakang ten kene Yai. Nuwun inggih Koko Prabu. Anakku lanang ingkang sowan Nyira Arjuna. Lho inggih Ibu. Sungkem kula mugi kunjuk paduka Kanjeng Ibu. Ya kula Arjuna tak tampa bektimu kula. Janaka wonten dawuh. Apa sira sida bakal perang pupuh ngadepi Kakangmu Karna Arjuna? Kaluhuran dawuhipun Kanjeng Ibu. Pramila Ibu, sowan kula menika kula nyuwun tambahing pangestu paduka Ibu. Mugi jaya ing palagan anggen kula badhe ngadepi Kakang Prabu Basukarna menika mangke Ibu. Anakku lanang Arjuna. Kaya senendal mayang rasane ati kudu bisa matur kang mengkono nggih. Sabab ngendi ana wong tuwa mengestoni marang anak ingkang bakal mawan pupuh nandingi sedulure dhewe. Anakku nggih, anakku Arjuna. Sadurunge kowe lumawan tanding mara gage sepisan maneh ripian Kakangmu Basukarna. Lan elingno maneh yen karna mono sejatine sedulurmu tunggal sagembolan ya nggih.
mendah kaya ngapa lega lan mulyaning atiku yen to kakangmu Karna gelem urungake sedya ning gone bakal kantaran bau karo kowe ya Janaka. Meninggih Ibu, badhe kula cobi ngaturaken menapa dawuhipun Kanjeng Ibu dumateng Kakang Basukarna. Sampun Ibu, kula nyuwun pamit sonya mengestu Ibu. Iya kula Arjuna. Duga-duga dikula ngati-ati aja keri ya nggih. Kuwi kakangmu dhewe ya Janaka. Yogya malih kinaya palupi saya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa karo kadang liyan tunggil ibu swita maring Sri Gurupati kinarya gulagul manggala-golonganing perang Bratayuda iki tekan Senopati ngalaga ring Kurawa iya jagat Dewa Bathara iki sing tak arep-arep wis manjing Pabaratan Dimas Arjuna padha raja sawanmu Yai kula nuwun inggih Kang Parang Prabu pangestu paduka Kakang Basukarna wilujeng sowan kula kali saking ranjapaning ditambel ing Tegal Guru menika Kakang Prabu syukur bagi sewu Yai dene sing adi ora lali marang semayane awake dhewe. Dok nalikane pandhadaran sing Sukarima biyen kae ya Di. Kaluhuran Paduka Kakang Ngawunggu. Ning kena apa to Di? Pagene yo lagi ketemben iki sing adi melingan Pabaratan. Kuwi jenenge ora ndedawa wektu to Arjuna. Duh Koko Prabu. Mila kula ngantos ora dirandhat magut ing payudan. Lugunipun kula gadah pamrih. Pamrih menapa cah bagus? Jungguh kaliyan dawuhipun Kanjeng Ibu. Bilih paduka menika tuh kadang kula ingkang sepuh piyambak ingkang nunggil sak kandhutan. Duh Kakang Prabu. Mendah kados menapa lega tuwin mulyaning raosipun Kanjeng Ibu. Menawi Kakang Prabu Basukarna kepareng tetunggilan kalian para kadang paduka Pandhawa. Pramila duh Koko Prabu, mumpung dereng kelajeng kantaran bau. Suwawi Kakang Prabu kula dherekaken sowan Kanjeng Ibu. Ingkang salajengipun manunggal kalian para Pandhawa Kakang Prabu. Toples. Iya jagat Dewa Bathara. Bejo kemayangan uriping Basukarna duwe kadang taruna kang kebak marang tata krama. Adikku adikku kadangipun Kakang Yai. Selawase urip tanpa ninggal marang kasusilan kowe Di. Arjuna pun Kakang wis mireng dhewe mungguh apa kang dingendikake Kanjeng Ibu sarambut tanpa bela atur mau Yai. Dok nalikane lakon Kresna Duta pun kang wis dipanggih marang Kanjeng Ibu. Kunti lan wis ngendika akeh-akeh. Arjuna. Pun Kakang ora nampik apa kang dadi dawuh Kanjeng Ibu. Sing kaya ngapa wae panjenengan aku iki putrane Kanjeng Ibu Kunti kok Yai. Aku putra Ibu Kunti. Menawi ngaten Kakang Prabu kepareng kula dherekaken manunggal kaliyan para Pandhawa. Janaka wonten timbalan. Oleh ku ngakoni yen Dewi Kunti kuwi ibuku, ora kudu tak wujudake aku kudu kumpul sira sakadang Di. Ora kudu.
ya kantipun kakang kantaran bau karo Siadi lan kudu mati sasuwiji iki mengko kuwi mujudake baktiku marang Kanjeng Ibu ing kandhas tepekaning batinku Arjuna. Yai nalikane ibu jengkar saka panggombakan wis nyelakake wektu kanggo nemoni ampun kakang Awangga duk nalikane pun kakang nembe mangsa semedi suci ning tepining kali Ganggo. Lan uga wis akeh dawuh saka ibu marang pun kakang. Klebu pun kakang bakal nanti manunggal kon tetunggal Kura Pandhawa. Nanging pun kakang puguh ora bisa minangkani apa kang dadi pamrudi Kanjeng Ibu Kunti. Sabab menapa dene paduka wangkot mboten kepareng minangkani dumateng dawuhipun Kanjeng Ibu Kakang Prabu. Ngerti ya Yai? Mulane pun kakang puguh ora bisa minangkani marang pamrudi Kanjeng Ibu Kunti. Sepisan wiwit bayi mula Kanjeng Ibu wis mentala misahake marang aku tumat para kadha-kadhaku Pandhawa Yai. Nadyan tole misah mau kanthi pawadan gawat lakon Andura Rekla Semana. Nang wujud kang gemelar wis mbuktekake yen selawas kurep ora tau kumpul wiwit cilik karo adi-adiku Pandhawa Arjuna. Kani mengkodi goroh yen pun kakang dadi rasa tresna marang para kadang tumis tekaning batin wis sing sepisan. Ingkang kaping pindho yen nanti pun kakang kumpul marang kuwi sakadang tetel bakal ilang arming asma Kanjeng Ibu ingkang wis kasandang teka sprene yaiku dadi ibuning Pandhawa ingkang wis kaloka ing bab kautamane. Elinga ya Janaka sing jeneng Pandhawa kuwi mung kudu 5 kurang saka 5 ya dudu Pandhawa luwih saka 5 ya dudu Pandhawa. Ya kani paugeran kang mengkono mau mula aku kudu tanding yuda karo Dimas Arjuna ingkang padha-padha ngluhurake asmaning Kanjeng Ibu Kunti. Awit yen pun kakang sing mati penuh tetep 5 ning kok sok darine yen kowe sing mati penuh tetep 5 sebab aku kang dadi ijalmu Yai. Semono mau yen Siadi kelakon mati dening tanganku mula Arjuna yen Siadi lare batin oleh bekti marang pun kakang lan Kanjeng Ibu. Ayo aja ndadak kesuwen oleh ngluhurake marang pun kakang lan mulur wektu. Tumuli tanding ana asangipun kakang kawula iki ya wong bagus. Mulat mara Sang Arjuna. Smira kamamungsam. Kakang Basukarna bilih mekaten rasa paduka Kakang Prabu. Sampun mboten saged kula ripih malih. Kula inggih mboten purun dipun wastani tiyang pinjungan Kakang Awangga. Monggo Kakang Prabu kepareng samapta ing gati kula inggih badhe tata-tata samapta nderekaken keparengipun Kakang Awangga. Lah mbok ngono to Yai, Yai. Wong arep perang kok dadak jagongan. Piye Di? Rak pungkuh tantine Kakang Awangga. Nggih kaluhuran dawuhipun paduka Kakang Prabu Ndhurawati. Mula wis ayo Di enggal diayati dharma luhur iki ya Di. Jroning batinmu lambarana rasa olehmu perang ora niat mungsuh sedulur. Nanging niat mungsuhi marang watak angkara murka. Klebu merangi marang kang padha mbela marang watak angkara mau Arjuna. Ngistakaken dawuh Kakang Prabu kanggo ngurmati marang luhuring bebudane Kang Raka Ngawangga lan kareben tanding ing sekabehe. Ayo Di Siadi bakal tak busanani kaya Kang Raka Ngawangga Yai. Namun dari paripun Kaka Prabu
kadang padha orang den becik besok hamendemo baris wis rampung konku besan markadang para siadi ingaturaken kenging panduwun wis ora nyimpang marang ngawu iki jenenge wis tanding ya Di lho inggih kamu ora jeng beda itu ya Yai aja nganti sanggara nggih rasamu tumuli maguta madaning palagan pun kakang bakal ngusuri marang titianmu Yai nyuwun tambahin pangestu lanang juritmu Harjuna Kanjeng Rama apa kula ingkang makut ing panyudan metuaken dhateng pun Arjuna Kanjeng Rama iya nyuwun pangestu ndang munggah Babo babo sikap para kurang toto maju salat geni makut ing ayu
Ulat Nwara Sang Arjuna semunira kamanungsan ya jagat dewa bawah adikku diri adikku rasa tandangmu yai sami ngantos kel mindak mangke asat pinun suda karo samipun ya suning perang pun kakang ki ngalem bener kadang separa Siadi ora ngono kok bisa-bisane Siadi nuju marang pun kakang Todi ketitik Siadi ngagem satataning kanarindan kaya pun kakang sing agem iki yai lho nggih labet medhah-medhah anggen kula ngurmati dumateng kadang sepuh oh iya karamu piye supados saged timbang kalian kakang ngawungga bobotipun syukur bagi sewu ing bab kanoragan pun kakang ngakoni marang kalian ayo yai Titi wanci padha ngongasake adu sing Bathara Kala kula dherekaken Kakang Prabu Kiai Kala Dite kang awanen jalak ngoceh teh Dana Arjuna menika Kiai Kala nadah kepareng mirsani Kakang Ngawangga waduh Arjuna prigel olah marang curiga inggih kula namung nderekaken Kakang Ngawangga yai Siadi kondang seswane gawan duna titis ing bab penjaringmu inggih yen kowe njemparing ora tau meleset ning pun kakne ya semono uga yen nganti oleh njemparing karo Siadi lho kok tutuk uripku kula ayo titi wanci padha njemparing karo kan yai
kadangmu padha werantena becik besok amendemo baris ing lata kaya mangkono Prabu Basukarna kang wis ngiwa langkap nyendeng jemparing sigra mundhut kanang Gendhewa Wijayandanu pinentang sinandhangan jemparing wis kawontar Sang Basukarna ing reh panolehipun nang jemparing titis datang ati meleset yen to manah mulat Sang Kusir Prabu Salya nglirik marang astaning Sang Basukarna sareng lepasing jemparing Prabu Salya sigra mecut kanang kudu kang sinambuk Hanjala temah akalya holing lampahing punang kreta mila ora mokal lepasing jemparing datan ngingi jangganing Sang Janaka nanging keladuk minggah tumanduk mring rekmaning Sang Janaka temah tata sagegem ngatutke makutaning Sang Rajuna kaget Sang Janaka tuwin Prabu Rasuna ya ya kagiat risang kapirang prien mangkul kinempit kempit sumedhep atiku bareng jemparing Ngraka Basukarna ngenani si Adi tak kira iki mau tumanduk marang janggamu Yai kula ingin mekaten Koko Prabu Tripaduka mbut nyipta gesang labet ides sang anggenipun jemparing Kakang Prabu Basukarna jebul namung ki ngrikma kula ngantos katut sak makutanipun Koko Prabu. Duh Koko Prabu. Rikma kula ingkang ngajeng ical sak tekeman Kakang Prabu. Ning mung bang perkara rambut mengko suwi rak ya tukul dhewe meneh to Di. Kok rak saya ketel tinimbang sing wis. Mekaten iya. Syukur-syukur konjo ngersane pangeran gene kok dudu gulumu sing tatas Di. Kang Raka wis miwiti mentang langkap. Mula piye karepmu Yai? Kula kantun ngimbangi Kakang Basukarna ki mawon Kakang Prabu. Yen ngono tumuli kembarana mentang langkap Dimas. Montang langkap Gendhewa Debya bintaya migading kaya kayu kumuning lata kaya mangkono Sang Binaga sigra ngedalaken pusaka pinyitan nama Kyai Pasopati ingkang bedhare hawangun wulan tumanggal Gya Pinusti kani nyipta wening ingkang kasti saged pamungkasi damel mangkono Prabu Kresna kang wis prigel nurba lampahing punang kreta sigra ngetak lang kuda kang denarah amung pernah Prabu Karna sareng bedaring Pasopati sampun trep kelawan jaganing Sang Karna sigra dilepasaken dening Sang Paguna nalika wau nenggih Prabu Salya kusiring Prabu Karna nyarengi lepasing Pasopati Prabu Salyagya ngendhekaken lampahing kreta wonten pasitan ingkang gembel blethok ora mokal badya kandhek lampahing punang kreta abet rodane kajeglong lemah jemblong sak supur ambane kandheking kreta satemah gancangake tumanduking Kyai Pasopati wis ngampili jangganing Sang Karna
jangga tugel tal muncrat kang ludya kuwanda mampir kreta musta gemunding ing kisma sangkana gugur ing madaning palagan dados surak gemuruh mawuran wadi saking Upawiya labekos jaya ing palagan Sang Janaka saklodyan Janaka tuwin kang Kresna nyedhaki marang papaning Kunarpa Om surung diwangkara kingken ler manguswa kang layon Om denya hilang manise watananira layung kuma kucem arahnya maratani oh adikku adikku Janaka maju mrene di pun kakang kepengin ngrangkul marang si Adi iki pengrangkulku kang wekasan ya di kurutana penjalukku ya di Koko Prabu apa kaipi sabab menapa dene kula badhe ngrangkul Kakang Basukarna ing sampun sawangkun marapa teka paduka mboten pikantuk Kakang Prabu Arjuna wonten dawuh tak jaluk si Mas Pada ya di mara coba pikiran apa ketemu nalar ing ngatasé mustakane neraka wis gumlundung ing kisma kuwandane wis mampir kereta kok isih bisa celatu kepala tak pandeng sing celatu dudu tutuk ing neraka Karna Yai inggih Kakang Prabu kula kok inggih ora digawok manah kula mula kudu ngati-ati ya di coba waspadana ing pernaing gembung banjur tilingna saka kene perangan ngendi sing muni mau inggih Koko Prabu kula badhe nyelaki badhe mirengaken ingkang mungel kula mangsa Budhawa lang-langing driya mangu-mangu